Kok wide sih dik motomu kan ki moto apa nih? Ya moto iku ne sih. Ya apa dik ngene ta dik? Ya iya. Ngono sing apik pokoke sing ngene kaya bintang-bintang model ngono kok, Mbak. Ya ngeno, apa iki dik? Ngene Mbak. Gaya ngene lah, ya ngene lah. Ngene. Rambute ngene Mbak. Lah ngene. Ngono Mbak. Wis ta? Ya wis. Duh malah nang gurino. Ngene Mbak. Ayo ngene lah.